Akhirnya warung sing tutupe terpal wis terbongkar. Halo kanca-kanca, ketemu maning karo konten Nyong sing sederhana kayak gini. Nang awal video kuwi warung gaweane bapane Nyong cuma nganggo prank-prank kayak kuwi ya. Saiki juga isi prank-prank. Nah, iki penampakane sing katinjaba kayak gini. Nyong ora ngerti ki nggo sementara apa nggo sementahun Nyong ora paham. Tapi nggo gawe saat ki nyaman-nyaman bae nggo dodolan. Karena pada dasare insyaallah Nyong ora nang kene. Berhubung omahe wong tuwane Nyong kuwi wis diwarisi nang Nyong, dadi Nyong cuma ngerapi-ngerapi dhisik. Nah, iki bapane Nyong miki tes bongkar-bongkar. Nah, iki penampakan sing arep nggo gawe wadah motor. Kayak bongkar-bongkar kayak gini. Jadi pada saat bongkar-bongkar kuwi Nyong pas dodolan kuwi angel teh ya Nyong tetep dodolan. Nah, iki Nyong lagi gawe warungan sing arep nggo gawe dodolan. Iya, Nyong lagi review-reviewanan. Buka-buka jendela kayak gini. Dadi ke jendela iku bisa dadi meja kayak gini dibuka. Kenapa maning ke jendela kayak penjara. Alhamdulillah warungnya Nyong wis dadi. Nyong wis masang-masang etalase nang kene napa. Ora sempet ngevlog karena bener-bener kesel ya Allah. Padahal ki ya kuwi urung pati ya garing sore ya guys, tapi Nyong berusaha men rapih lah men bisa dodoli ora kesel tean dodoli rene. Penampakan warungnya pun urung stabil. Dadi Nyong urung ngerti cara ngature nang ngendi-ngendine. Dadi Nyong ki lagi bingung ya guys ya. Iki awan-awane Nyong tes belanja guys. Nyong belanja es kristal soalnya Nyong urung gawe es. Nah iki Nyong arep ngesuk-ngesuk belanjaan. Cuma Nyong arep bongkar-bongkar napa? Karena tak pandeng kok kayaknya gas karo galon urung manjing napa mrene. Ya wis lah dadi Nyong bongkar-bongkar warung kue dhisik. Guys, dadi nang sebelahe omahe biyange Nyong kuwi ana warung kue. Dadi ki nggo peranti Nyong gawe kue tapi tak bongkar karena ki kuwi arepan tak pindah nggon omahe biyange Nyong sing wingi tak renov. Karena kiye sing mikine nggo gawe kue kuwi apit nggo gawe pangkas rambut nggo gawe adine Nyong. Nah, ki lagi pas ngrenov kuwi Nyong sing ngechat karena men cepet lah yo. Kenapa Nyong ngomong men cepet? Soalnya ngrenov kuwi ya tetep dagang, men tetep berjalan duwite ora mandek. Ya posisine pun Nyong isih ngrenov ngarepan, tapi Nyong isih tetep gaweni cireng karena kan akeh sing pesen-pesen cireng ya. Nah, kuwi Nyong dodolan nggo bakul-bakul, dadi bakul-bakul ngechat Nyong gelem gawe kene, tapi nek misale nggo gawe dodolan pure dodolan gue dhewe kuwi Nyong ora nemen-nemen soalnya karena ya ese ribet, ese angel teh nggo gawe apa geseran-geseran dadine ya wis Nyong nggo gawe bakul-bakul kayak kuwi guys. Nah, iki penampakane sing wis tak decat kayak gini guys. Ya walaupun nganggo GRC atau nganggo kayak gini lah Nyong nyaman lah. Lanjut, nah iki Nyong kuwi ngarepan wis dadi bisa nggo ngevlog atau nggo gawe dodolan, nggo gawe akun sebelah. Ya Nyong kerapihine omah ki mepil yo guys karena ya tentunya Nyong kan orang nang kene juga. Jadi Nyong kuwi kudu ngumpul-ngumpul nggo gawe omahe Nyong dhisik. Nah, iki dodolan bunga-bunga kayak gini. Tempat sing nggo gawe kue kayak gini, kuwi tak nggo gawe adine Nyong nggo gawe pangkas rambut, godhong abe lebaran kuwi mesti akeh. Nah, iki penampakannya kayak gini wis dadi sementara kayak gini ya guys. Nah, iki warunge Nyong. See you next video. Dadah bye bye kabeh.